Mbak Atun, terima kasih Mbak Atun. Ya Allah Bu, wes aja kakean pola, Mak. Niku seneni Mak. Niku dewa kan dikontrol Mak nggih, lukake nggih. Enten darahe Mak pinggire. Watuk Bu. Nggih, maksudnya nek watuk ki Bu ya, aja langsung bruos ngono aja Bu. Loh, lah ibuku ngono ina. Ngono. Ngono lho. Lah, ku lho njaluk tutorial Mae. Wes bar bobok ra ngarah ki gelem bobok bocah kuwi. Nyada pita. Nyaki minum. Mbak ditumbas nomat damai sanu nduk iwak gabus ku iwak apa gendeng. Iwak nggih. Nyong iki amit. Amitnya dapita nyun apa susu apa sing apa? Biasane masake piye ta, Mas? Masake niku mboten usah diparingi bumbu napa-napa, diparingi bawang brambang ngoten tok niku mungkin dikukus kan metu banyune, Mak. Lah niku banyune nggih diminum. Mungkin iwake di memang wamis, Bu. Aku kae digawe nombe Mbak Wi. Nggih. Maksudnya nambah mbek jeruk. Nggih, maksudnya ben mboten terlalu nganu nggih, Mak. Nggih kecut nggih. Khusus banyu nek yo wis. Alah, ya. Ya Allah. Lah jenengan tumbas teng pasar mriki mawon, Mak. Iya. Lah ndek wingi mboten enten niku lho tangklet. Atik niki wau dinten niki tek nggih enten jenengan. Pas jame mak enek to. Iya iki. 12.000. 3. Teng pundi iwake sakniki? Makanya ngurusi Mbak Mor, aku tak kon goreng lho, kok digoreng aku macan Facebook. Mboten digoreng Mak carane. Jujur tak kon goreng, Bu. Aku delok Facebook wau. Komentar-komentar nggih. Ngono ndek komentare ngono lho. Mbak Mor. Ya apa Pak? Sarine ilang kali. Nggih, ndek nika kula nate Mbak pas teng rumah sakit nika lho. Jenenge obat yo jarak enek sing enak Mbak Atun yo. Nggih hambar ngoten niku le Mak. Soale kan memang mboten diparingi napa bumbu napa-napa le. Mau dikukus banyune engko jenengan mimi, Mbok, jenengan unjuk. Yo kudu tahan amis. Wis pokoke kudu di empet. Tak terok putri merah ya, Mbak. Gerak piring jenengan iki gak oleh, Mbok. Terlalu gerak. Anu Mbok terlalu over. Nggih. Paling saking senenge dulure. Bentar mawon. Duduke lama-lama. Beda lho Bu jenengan lukake meskipun padha-padha luka operasi tapi beda mbek luka sesar. Ngono, nek pemirsa ngomongnya koyo ngono, pemulihanane operasi apa jenenge usus buntu ki lebih lama daripada operasi sesar. Pemirsa bilangnya seperti itu. Aku kan maca-maca komentar juga sing pemirsa wis tau ngalami to. Yo gak boleh jongkok gak boleh, angkat-angkat gak boleh. Yo kandhani yo ngono tek pemulih ning kendilan nak yo malah jahit noneh mak kuwi sidane. Burak-burak mangan piye? Jaluk sapa? Halah wis. Dek wingi ki pun ngoten. Iso yo, ndak nek nekono apa-apa kebuem apa. Lah, Lesu gak bingung. tenan mak niku saestu. Lah nggih. Iki yo matuk. Atas putri merah ndok kenara. Dek ini gegeri mulai ae kok Dok. Pluk, Rene malah beda Rene. Duh, sini. Sini ayo sini tak kasih. Sini. Ambil jajan sendiri ayo. Sini. Iya jenenge cempluk je sini. Iki bestine rapa kok. Sini milih sendiri ayo. Sini milih sendiri. Sing disuka cempluk mananya ini loh. Iki dibuka. Iki coklat-coklat mau gak? Iki dibuka dhewe sik ya, tak dono Mbak Indah. Lho, iki yo enek. Terus iki yo enek lho. Nyah wis ndang diambil sing didelok sik, gak apa-apa ambil. Wes, Dang, sing mana? Itu tok.
Coklat mau? Coklat gak suka? Mau nggak coklat? Ini tak kasih satu nanti mbak Kak Rara ya. Ini ya, mau? Saya sebentar tak buka no. Nanti mbak kakak ya, ambil tangan kiwa ini. Wes, bisa ambil ndak? Wes itu. Bilang apa? Makasih. Iya, cantik, pinter. Wes, ganti maem. Engko nek wes telas ambil lagi. Sambil lagi. Kan plastik loh. Oke guys, iki dadi wis apa jenenge wis salin ya. Kimang dijali tulung karo Mas Dimas. Ape karo Mae ape gawe video. Perminta maafan apa klarifikasi apa gak roh. Apa diomong bareng-bareng. Kenapa Onti jangan dijambai. Kenapa lagi? Cah bayi. Ya Allah, lah terus cah apa? Piye kata-katane mang mbok piye no iso Aku ndak mau. Kan dicokoti to, Dok. Enekan mbok cokoti roti gelem ora. Terus aku cerita, walah Dok nek nang iki rek pagi ngetuki gedang langsung tugel maktel ngono gedang iki. Terus Ku diguwek-guwek karo emosi, Dok. Terus mbak nang ngene walah cah bayi langsung nangis. ya Ya wis ora cah Allah. bayi, cah gede aku ngono. Ya ngono tok. Iya. Cahku iki perasa tenanina sami. Waduh kakan perasa ya. Dek niki sensitif koyo pake. Roh ora kowe? Kowe wis padha. Lho padha karo pake kuwi kok ora nek bedane kok lho delok. Si roti ya jajal ya. Nah, roti mau Iya. enggak? Benane Dok tak tembasno Milna to. Ora gelem iki, Dok. Mboten purun. Jajal sekali. Adik tadi maem kan sudah Ya. habis banyak ya. Iya. Iya, nek gak gelem dicekeli. Dikai titer mau. Titer ku lho sing gigitan karet ki mau. Gak ero. Di mana tan titer Adik? Adik Di steril dulu tan. Kotor nanti di steril dulu. Oh alah. Yuk dicari lah di mana. Tadi malam tanya Mak Pah dulu. Ora gelem Mau ora tok. Iya, ora gelem. Wong kuwi lho guys ya wis tak jerno nganggo banyu panas. Nek gak nganggo susu formula wingi kae, nggo campuran kuwi kan. Kuwi ora gelem kok. Ora gelem. Mbah aku dhewe mumet kok. Ini. Ini. Ora gelem dene ora gelem. Jenengan tang istirahat, Bu. Nanti go bubuk. Ning di sebelah ndi tak jipono ning sebelah ndi. Oh iya, wis ning kono ae jenengan. Iya. Wis ning kono ae. Jenengan ndang ning kamar tak jipono. Iya, Mbok wis obat iki pokoke ya wis. Bismillah. Sepenting berusaha. Bismillah ya Allah. Iku ibu nggawe kuwi lho guys, sarang walet guys sing ditumbasno Mas Dimas mang. Heeh. Ngene pake iki engko ben digawa make sisan. Rasane piye Bu? Kok bihun? Kayak mie bijak lho, Dok. Cuma iku kan jenengan paringi jahe ya. Nek pengen nino tambahi gula batu. Kan orang nek gula batu gak apa-apa, dadi rasane jahe kok kayak madu ki ora apa-apa. Tapi kan anget ya Mbok ning awak ya Mbok. Ning awak anget. Gak usah madu ya gak apa-apa iki wis jenenge tombo, Nduk. Nek pengen enak itu tuku strop ya, Nduk ya, tuku es buah nek pengen enak jenenge nggo pengobatan. Iki ikan kutuke kae ya apa jenenge lagi ape diolah guys, mau dikukus ngono tok. Jarine pemirsa iso ditambahi bawang putih, jahene dikeprek yo bisa, terus sama garam sedikit. Dadi pino rapati yo hambar-hambar banget ngono lho Bu. Ngono. Iki mang aku baca-baca komentar guys. Yo wis padha sing disarankan pemirsa pas aku apa pemulihan operasi sesar kemarin itu. Wes ben kene ae pokoke nek anggere ape berdiri ape pun njaluk tulung aku nek gak pas aku pas ngurusi Kina ra jenengan njaluk tulung Intan. Aku tak nelpon Bu Kartini.
tak kon numbas ke jahe. Heeh. Besok men diparani. Stok jahe gak apa-apa, sesuk uangnya nek pagi minta Mbak Indah nduk tan ya. Di tase adik Kinara tuh lo ada. Iki lho guys, ikan kutuk. Mak matur suwun nggih, Mak. Niki ne. Niki ajeng. Berarti niki kan diparingi bawang putih tok. Dikai Ini rambang bawang di iris-iris nggih lah nggih. kene terus dibungkus ngono. Ngoten mawon tok. Iya le, tapi Berarti diparingi duduh sithik ngoten. iya. Nggih lah nggih. Ora metu duduhe dhewe, Nduk. Nek teng video niki wae kula tutorial diparingi duduh nggih. Nah lho, Pak Ngoten. sempaling cantik ya. Ya Allah, makasih deh. Nggih, Mak. Niki Ibu Dewa sampun didamel ngangge jahe. Iki maturnya Allah lanang. Nggih. Ben foto sehat Allah. Amin. Nggih, Mak. Sami-sami kula nggih matur suwun sanget. Nah, iki mbok tambahi ora ndak indah. Apa? Tak sah. Mboten usah. Kula mboten enten jluntrunge kok. Klarifikasi Mak Idris. Jeluntrunge lak kan situ apa kowe nduk ben mesti klarifikasi kabeh. Pun mboten napa. Ngono. Nggih pun mboten napa, mungkin lewat chat mawon, mboten usah kedawa-dawa nggih, Mak, mboten usah. Pun sing penting nyuwun ngapura pun ngoten mawon. Nggih. Mungkin nek dibahas terus mungkin ndang mboten trima melih, mungkin diken ngapus, diken napa malah panjang mungkin. Nggih, pun teng ngene jenengan dados tunggal mawon pun. Iki masih sang dadi sitok ae nduk. Nggih, nggih, Mak. Sithik-sithik mbok Nggih, berarti langsung mawon nggih. Ki Mak apa? Ki Mak jarene napa jenengan anoke brambang bawang tak anu. Yo kok mbok kei lombok yo. apa le? Niki tinggi sambel sopi Mak. Mboten tinggi niki. Apa? Bojone pengepak ambek anake Depa. Apa ngepang? Dandak gak ada dandak yo. Dandak gak ada. Enten nih Mak. Cilik. Iki Sing yo. cilik. Kok kae kok. Lek nengkos nganggo apa? Iki yo metas nggo. Iki nggo ni metas ta. Nggih. Niki nganggo maksude Mak kuwi lho Mak, saring-saringe teng pundi? Walah Nana, genah diingi ape budal buyuni operasi ngono kok. Minggu sesuk mbek kowe. Minggu sesuk mbek kowe ya. Enggak aku ki sini iki sikile jare ngono. Lho yo sing penting kan dene gak nangis. Ya tapi ki tanganku peyot wis wis. Jajal. Enggak ada Ayo, berapa Pak? alasan mah. Udah sholat kok malam. Ndang mandi, ndang budal Jumatan. Lah aku kok kena ini masalah surat langsung dan tidak kena. Tak kuat-kuatku. Tak mungkin sampai anak ambil putu kok. Berarti kowe kan tak peyok. Iya lah. Tak kuat-kuatku. Delok nek ngerti delok. Bagi. Yo bagi. Iso ndek ngene iki dhewe yo. Ngeri. Ora. Gak ya kata tak ngono noe. Bagi. Kesel tanganku ki meletot selesai gendong kowe. Wah. Wes sampe gede Kinara. Aku makanya nek kerja sediluk dene metu kamar wis kerdosan. Neh Dek. Bagi. Mau bermain. Wis olahragane wis. Ndekne yo seneng kok Niku nek diketoki Mak ketoke nggih saged niku. Kenapa lagi gitu men sambat ae. Wis. Dadi ini mau ngono kok pengen mbek kowe kok seneng kok.
Seneng kok bermain mbek kowe delok anak. Ya Allah. Ya Allah sih. Kesel aku kesel. Delok tanganku keder iki. Oh ya Bu. Siap bubuk ya nanti ikut Ina lagi ya. Mau. Nggih. Pripun, Mak? Ini. Ini. Nggih. Ini. Nggih, nggih. Yes, Pon. Terus mungkin diparingi bawang nggih. Moto ora? Bawang paringi garam ngoten mawon. Tak sangu tuh. Nggih, mboten usah. Lambang, bawang, jahe, salam, Jahe. laos. Ben sedep noga Amis. Lombok kan. Ya Allah, mana niku kuat dadi jangan lodeh mungkin. Wes sampe tak turakno Mak ampun. Ya Allah, Mak Dames pokoknya matur suwun nggih Mak ya Allah. Mungkin ampun supe lho niku ben saged yang didamel Pak Zarang burung walet. Wes saya bubuk ya. Bubuk nggih. Wes saya bubuk. Udah bubuk ayo. Ketiga wes iki Mbak tak syuting ki apik ki. Ngari apik. Kan tak dulang neh rene. Yakin. Dulang neh. Ya bang tak dulang dan dulang neh aja sana. Makan bareng-bareng ngambil Mbak Lina. Enak. Enak. Dinara pamit-pamit aja. Jadi ini pokoknya pengen dawu aja. Anak barang dicegak nondeknya terus langsung jatuh kata aku gede ini cepet karena anakku ada belum boleh ya nanti nek udah besar boleh. Mbak lesu. Kurang kukus tuh. Tak paringi bani sithik lho. Nggih, Mas. Iya. Kenapa nggih? Lombok Brambang, bawang, salam, laos, Jahe. jahe. Kita amis ya. Nyami. Alhamdulillah. Udah dua-dua guys, pas. Di sini 6. Iya kan? Benar kan? Intan udah 2, Mbak Ida 2, Mbak Lina 2, sampun, hore, alhamdulillah. Wah, Ya Bu. nah bubuk ya. Kenapa makan juga kenceng? Kalau maknya, kalau Mas Dimas apa ning ndi kok gak maca ganteng Mas Dimas? Paling pang tak? Kopi ngutang. Mau sholat Jumat. Kinara mau bubuk dulu. Tunggu keseruan konten selanjutnya. Mudah-mudahan panis berwaras panjang umur. Rezeki yang lancar, urusan dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Setelah kita sakit dan diparingi sembuh, kejuang garis 2 semoga diparingi momongan sore. Amin. Yang sakit ngangkat derajat yang wong tua, sembuh benar untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Wes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.